Lho, Suka-suka kandel le. Jangan mesti. Aduh, iki ora katon kok. kantongan. Nggak nyampe ketok ngono kok ya kandel iki kan. Semuanya gebel kok kan. Iki wong wis ana gabahe kok. Tak lek kandel iki maksude iki piye? Ditego ora ana gabahe iki. Wong gembel perkara tak tangane iki kan. Di sini ya. Camat. Kau mas. Tepos yang Tak anu tak tegelam. Nah, mas ngene iki ora apa-apa tuh, Mas Wandu. Cukup iku dulu. Cukup iki wetok 80 lantuk kok. gimana? Kenapa be derek be? Di tengah ngene. Ora kandel. Pokoknya kowe ngono kan gawe anu lawe sak bagas. Ora iso. Nah, sini piro? Selikur ya. Wah, anu ke kerepen. Lho iki mau ya wis omah aku wis tarang kok. Sedang berjalan ta. Nah, iki mau ki Lawe ya. iki mau termasuk kerep iki kok.